ora kolu sahur. Oke, spesial bulan Ramadan ya. Lawuh wis ning dhuwur meja, gelas piring wis tak tata, dipeksa wis ora kolu, sekelingan masa lalu. Ora kolu sahur judulnya. Ora kolu sahur ya. Ora kolu belas. MD Production. Ada Mas Hendra Kubara dan juga Gusto. Teruntuk kaum sendiri sing sahur lawe kenangan. Baru. Bulan poso tahun wingi, aku sahur mok kancani. Kadang kala telponan, kadang metu golek mangan. Nanging poso sing saiki, aku kepaksa mandiri. Mergo dhewe wis pisahan, putus tengah-tengah, wis ora sejalan. Putus tengah gimana? Tengah pas, Tengah. tuh. Sikat baca. Sikat. Aku kok sahur aku dhewe, wis ora usum kancane, sing muluk saka karo nyanding HP. Lawuh wis ning dhuwur meja, gelas piring wis tak tata, dipaksa wis ora kolu, sekelingan masa lalu. MD Production. Terima kasih Pak Hendra Kubara. Istimewa. Sudah hadir di sini jauh-jauh dari Semarang. Poso taun wingi, aku sahur mbok kancani. Kadang kala teleponan, kadang metu golek mangan. Nanging poso sing saiki, aku kepeksa mandiri. Mergo dhewe wis pisahan, putus tengah-tengah, wis ora sejalan. Putus tengah-tengah ke loru. Loru, bahasa kula. Basa kulo. Buka sahur aku dhewe, wis ora usum kancane, sing muluk saka karo nyanding HP. Lawuh wis ning dhuwur meja, gelas piring wis tak tata, dipeksa wis ora kolu, asih kelingan masa lalu. Buka sahur aku dhewe, wis ora usum kancane, sing muluk saka karo nyanding HP. Lawuh wis ning dhuwur meja, gelas piring wis tak tata, dipeksa wis ora kolu, asih kelingan masa lalu. Masa lalu. Hendra Kubara. Mas Do.